grupan bas kapan ngono ngopeni bojo emoh sampe nek cekelan HP ngono titik-titik selfie cerak kan saiki iki wah berkeliaran di mana-mana niku macan ternak. Ya ngerti macan ternak. Mama-mama cantik antar anak iki macan ternak. Jadi nek ngiringi kali sesekali nyawang Dek Karisma nggih. Dadi nek aku ngekei tanda tangan jenengan ngertos. Tanda tangan ki ngene ngene kode iki lho tanda tangan. Nek ngene kan tanda kaki. Dadi nek ngeten-ngeten kersa. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi nikah niku diniati ibadah. Aja kena rupa bondo pangkat derajat ora jaminan bahagia. Nggih napa mboten? Rabi kok krono melek rupo ayu. Ayu niku ora selamase. Dupe ayu nek kemayu ning wong gawenye latuk ora blonjo pecucak-pecucu, isone mung macak karo turu. Akhire wong lanang stres awake kuru alhamdulillah. Ayu gak jaminan. Bagus kepentos gawenye lutus, wong ganteng nyeleneng budha sore mulai peteng. Yo gak nyenengake. Alu wong rada elek kulite ireng ning agamane kenceng imane mantep. Nggih napa mboten? Dadi duwe bojo ayu tawi bagus niku ha ragate akeh.
nyatane yo ngelarakne ati, manasne ati, akhire nyengkakne oleh mati. Yo sing penaki jare rabi elek-elekan mawon, Mbak. Aman. Wecolne 5 dina seminggu to rasa goleki ra mule karepe dhewe. Jare setan radoyan demit randule. Tapi hati-hati lo jaman now. Elek rupa nek duwite akeh, wah wong wedok ayu-ayu sing mung trima golek duweke padha nemplok dhewe-dhewe kok. Senajan to sing lanang ki ngono wis kisut ra umum to. Elek tapi nek duwite akeh, wedok nom-nom ayu-ayu seger-seger udah mepet iki. Makanya dadi wong wedok aja mau terima rupa ayu tapi dibarengi kalian akhlak ingkang sae nggih ibu nggih pak nggih sebabnya napa ayu ganteng rupa hanyalah perhiasan kehidupan dunia ayu ning rupa gantenge rupa niku napa ujian saking Allah Subhanahu wa ta'ala duwe bojo rupane ayu ne ra karo-karoan bodine mening kulite mulus. Nah, tapi nek akhlake ra bener tukang celatu, tukang maido masak ra iso. Memacak to. Gelem anak ra gelem ngopeni. Ning dapure wegah HP nane. Pemene jaman now. Grup-grupan bas apan ngono. Ngopeni bojo emoh. Pemene cekelan HP ngono titik-titik selfie cret. Diupload nenggone WhatsApp, nenggone Instagram, Twitter, Facebook dan lain sebagainya. Jendiarane ibu-ibu gaul. Zaman now yang menunggu. Apa mana zaman saiki ki wah berkeliaran di mana-mana niku macan ternak. Yang ngerti macan ternak. Mama-mama cantik antar anak ini macan ternak. Masuk Pak Eko. Macan ternak iki saiki ku berkeliaran di mana-mana. Tenan niku ngeterne anak iki anak wis mlebu ning kelas iki sing ngeterne gak langsung mulih kok. Gak. Isu mari bar subuh sing didandani sing diopeni ora anake karo bojone, gak ngopeni awake dhewe kok. Dandani ra bar-bar gawe alis ora dadi-dadi. Gonceng dihapus meneh, wedake keputihan ngono ning blentong ngono ya raup meneh. Engko gawe kelambi apa ngono bingung. Janjian nang ngene grup WhatsApp nanti pakai dress code apa guys, buayane. Anak mlebu kelas jleng lho, mboke ra muleh grombol dhewe. Tapi niki medion mriko. Menapi mriki dos pundi? Oh ya padha wae to ya. Ge apa nuwun sewu wong wedok kok apa gerombol ngene bentuk kelompok. Ayu wae kaya apa to ketok yang halim. Engko nek wis siji miwiti la iya ora ya ketok tekan ndi-ndi. Modele wong wedok ira ngono kuwi. Ada nek miwiti la iya ngene buntute kan dawa. Ora enek sing teko sitak wah dadi bahan pembicaraan. Ra teko neh. Cici ini nyawa, anak sombongnya raumum. Masa tau, ya ampun. Aku udah ingin lo yuk ketemu nih gue pasar. Ya Allah, bu, tau gak sih lo? Dandanane les racetro gelang kalung giwang digawe kuwabe gawe celana jin ngafrek kalau jen raweling umur ngono ya Allah gak kelambi tuh yang ngafrek yang ngerti deh bodine mending ngono lah welo tewe teng peruntel ngono si jine ya nyauri masa tak aku dembek ketemu ya ngono yo ya Allah gelangnya teko sikut gawe kabeh si jine nyauri ha gak rasa gumun kuwi kuningan kok si jine ya melu jawab masa kuningan untuk pakannya mobil mentereng lho si jine ya iso jawab alah mobilnya kredit ya orang buar kok ya rasa son rene entah emang wedo emang rumpel ya ngono kuwi macan ternak kuwi lho mama-mama cantik antar anak
Anggo bar kuwi teko ngomong gawe grup WhatsApp. Ala say, grup kita ganti nama ya say, apa lo macan ternak. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Dumateng macan ternak sedaya. Dadi rabi niku aja mung krana milik rupa. Gak jaminan bahagia. Nek rabi kok mung krana milik rupane dupe ayu. Ayu iki rek saiki. Nek tuwek ayo mangga tetep kempot. Nek krana rabi milik krana rupane ayu ning jaba seluwe ayu pirang-pirang. Nggih apa mboten? Tuwek siti bojone ketok lomprot ngerti seluwe ayu. Bojone tinggal gledak. Makanya rabi ini kok jauh krono rupa gak jaminan artis kayak kurang ayu apa yang lanang ya kurang bagus apa nyantannya ya kayak sing podo pegatan pisahan kakong ya ngono bagus rupa gak dibarengi kalian akhlak ingkang sae ya masya Allah. Jadi yang namanya wajah ini kok namu perhiasan pujian saking Allah subhanahu wa ta'ala. Rumah tangga ingatan nikah aja krono perkara rupa gak jaminan ya pancene yo awal niku jenenge nikah niku tarah yo sing didelok pertama mesti rupa nggih napa mboten tapi setelah mengenal cocok dengan kepribadian akhlake saya rupa jadi nomor sekian wis ora penting maneh itulah cinta. Apa mana cinta didasari karena Allah subhanahu wa ta'ala. Oh akhlaknya saya ngibadai mempeng to'at karo Gusti Allah nyabekti nengone wong tua ketoke nengone sing lanang iso ngopeni wong wedok kok koyok ngene rupoi perkara urusan guri itu cinta yang sebenarnya aja mung krana buta weci cinta enggak peduli akhlak di nomor keri butuhe rupane ayu bodine meneng iso tak pamer-pamerno. Ini yang susah, ini tidak akan bertahan lah.